katuran munggah. Yuk, Ranger Pelangi Gaza Audio, Ratu Lekting, Viso Production, Mas Kontak, Matur Nembang Nun, Happy Wedding, Mbak Gita dan juga Mas Reza. Ronde 2 ya Mas ya? Ronde 2. Iya, santai rasa. Iya tapi ya. Aku sih. Aku iki dadi wanita kurang apa aku iki ngene tresno menyatane sliramu ati wes ra bisa ditambani wes ra bisa tak kejeki yen to berat sliramu jejer dheweke tresno ubah nafsu asmara lali aku yen gandeng wanita liya wis milih aku padhe
Usum